Rai, Anggal Abang. Tapi ini songkok lo nang kecil. Candi Sewu Baru. Kopi ndak sini kau nang. Kopi larang, ya. Kau boleh. Poin dua tinggal. Ya. Apa sih ungaran ya gitu? Ini suwi. Bisa sak dhuwur ki lho nata wae nah. Dia. Pero ngono lho wae. Ora buwe ya. Oh, ini dia kok terus. Jadi kok rata gitu. Iki lho omah yo bokeh lho betul. Tunggali rambanan kok tandur ki ngono kae lho nak iki baban. Balikan. Mulane kan ora pange. Inti Gofira. Ae tak tanduri pinggir galeng kok ora enak kok. Semprot rajikan. Iya paling ngopi tirik nek ngeweki supri kakap. Ponggone sono. Mereka nek dibabat iki kan ana to, Dek. Oke. Ana. Karo ada jajan. Jajan lho. Nah, karo kalau tadi dia melek ning dhuwur ke piye? Rada ngluru ta. Kayak nyuyuh kon dhuwur. Wedine melesak diuyuhi. Campur sekali. Nah, lek bunga iki. Iki lho nang dadi ne rembu wayang ngene iki lho. Tapi kok ngimel ya kaya godhog joan. Ngimel ya. Justru mbak yang ngimel. Pange iki akeh ngono godhong iki akeh. Aku kan sisi iki. Iki godhong. Oh, nek ngerah diruwesi nang. Kok jadi ne. Estetik. Kopi. Karo aku di Tegal iki tadi di kopi kan. Kayak dia tadi. Iya, persis. Jangan Mbak Yune ngono. Pak Juweh. Bang Niko iya. Persis, ora mah itu. Persis. Mirip. Oh iya. Model-modele nek numpake motor bareng. Lebike. Tapi Mas sama kowe tangan kanane Mbak Sun. Wis dipercaya lho dia. Awet dhewe niku. Percaya wong kaya ngono aku ora tak ganteng. Tenan nang itu ngerti. Tenanan, aku ora sadu percaya wong kaya ngono. Tapi duit iki sok-sok angel lah mongke bayare. Ah, kuwi. Kuwi mari ya dipercaya ya. Kadang-kadang dibayar roti. Wes. Sosok ki karep pirang sasi ki ra nampa bayar lho, Bang. Lah iya ya dipercaya wing kalau wong dipercaya. Berarti omong sampeyan ya cocok. Ya tandang kae nggone dhewe wis dipercaya kok. Bayar-bayaran itu. Ya berarti omongane Sipan biyen ya cocok. Iki kaya wis kembang kena kembang putih. Sabar Bun. Segera berakhir. Sabar Bun, kowe arep turu, tidak bisa. Kaya diurut bahan iki. Mbah anu Muncina. Nanti Bun, kelasnya Mbah sapa Bun? Supina. Ina. Anu kae lho kok tambang anu baca kan wong sedang e. Boi 6. Zulaika. Boi 6. Nanti gitu semangat stop. Nek lurus wedi. Salam triplek. Kan ya mirip pejuang ya eneng iki ya eneng rambanan. Wis montor yang geliyak.
bahaya mbak yang buatan enten. Lah iya serane itu. Terapu. Di terapu dhewe kayak ngene sirap iki. Terus lo pabrik iki ngono. Anu, triplek. Heeh. Impor gitu Pak Isan. Impor. Iki rene wong kecil. Iki lho digawe kayu. Iki suket gajah ngatakan ngono ora dirai iki kan mau kuwi garing suwek. Sakit opo. Berarti kene iki rene wong duwe ngon-ngon berarti.